Kilo penyanyine Din Anesia. Sesok petel juga iso nape. Wah, kepengen. Suan Mas Yukam, terima kasih Putra Dewa. Melodi rambutnya abang, kaya megaloman. Sing nate janji mulai ning aku. Din Sakwise ngramongke urusanmu. Tak tekan Urung. oh tak tekan dekake mas ora tau ngalami aku. Minus siji
yo kasmati. Oke.